sestuna longso awet asing balela damel sekekale paduka kelu ombya ing donya. Sugeng enjang para adiyuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adiyuswa ing dinten Rebu Pahing 24 Juni 2026. Sumangga dinten punika kita nampeni jejer lelados. Para adiyuswa, kada sanget wujuding peladosan ing tata gesang kita. Prasasat kita mboten saged ngladosi piyambakan. Milanipun kita mbetahaken kanca kangge ngrencangi peladosan. Mekaten ugi peladosan kedah sangkul sinangkul ing bot karepotan lan paring pambiyantu satemah peladosan dados enteng. Gusti ngutus Harun manggihi Musa ing ora-ora samun. Bab punika ketingal wonten ing pangentasan sekawan ayat 17. Ana dene Pangeran Yuwah wus ngendika marang Rama Harun mengkene, sira methukna Musa menyang ing pasamunan. Rama Harun tumuli mangkat lan kepanggih karo Sang Musa ana ing gununging Gusti Allah banjur diaras. Kekalipun bekta momotan ingkang boten enteng, timbalan Gusti ingkang ketingalipun angel dipun lampahi. Nanging nalika kekalipun kepanggih wonten kalegan lan rangkulan, kekalipun sami ngiyataken lan ing ngriki peladosan kawiwitan. Salajengipun Musa lan Harun mlampah sesarengan mawartosaken pangandikanipun Gusti. Kekalipun boten ngumbar janji ngloho, nanging paseksi bilih Gusti nyata-nyata migatosaken sengsaranipun para umat. Nalika para umat purun mirengaken tiang-tiang punika sami pitados. Para adiyuswa, paseksi ing peladosan asring lair saking bab ingkang prasaja, saking lampah alit ingkang purun nyaket, manah ingkang purun mirengaken, mijikaken wekdal senadyan sampun sayah. Kadangkala kita menggalih peladosan punika kados dene mimbar ageng. Kamangka peladosan punika saged saking dapur, saking sabin, terasing griya ing pundi katresnan lan kawigatosan prasaja kepanggih ing saben dinten. Ing ngriki intining paseksi ngrawuhaken Gusti kanthi cara kamanungsan. Kadosine Musa lan Harun kita tinimbalan dados pratandha sipun Gusti makarya lan boten wonten ingkang lelados piyambakan. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka paring pepembut amri kawula nindakaken peladosan kanthi sangkul sinangkul ing satata gesang kawula. Kawula pasrahaken para adiyuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi, paduka ingkang berkahi. Langkung-langkung para lari kawula ingkang nembe prei anggenipun sinau lan pados pawiyatan ingkang langkung inggil kawula pitados, paduka ugi badhe berkahi para lari kawula. Mirunggan kalau pasrahaken lari Reno putranipun Pendeta Sucahyono GKJ Kenalan. Kawula pitados menawi paduka badhe tansah paring kegiatan lan bagas kesarasan. Kawula ugi masrahaken pinisepuh Dia Anggraini ing wilayah setunggal GKJ Magelang ingkang udasa mengke ugi wonten ing griya Sakit Harapan
kawula pitados paduka ugi makarya matemah serek kawula punika ugi enggal nampi wetahing kesarasan. Boten kasupen kawula pasrahaken lari astama kusala wayah puyutipun Ibu Sukarjo ingkang dasak mangke nembe nandhang sakit. Kawula pitados menawi paduka ugi badhe maringi kegiatan kasantosan lan wetahing kesarasan. Mekaten ugi kawula pasrahaken Bapak Paminto Saputra GKJ Wedi ingkang dasak mangke mlebet malih ing griya sakit. Monggo Gusti paduka ingkang berkahi lan nganti matemah kegiatan lan bagas kesarasan tansah wonten. Kawula pasrahaken Ibu Sunarti warga GKJ Salaman, kawula pasrahaken Eyang Sarwito GKJ Ngalian, kawula ugi masrahaken Ibu Ratiningsih GKJ Ungaran, sawetawis sedherek kawula ing GKJ Gondang Winangun. Kawula pasrahaken Ibu Rusminah, Bapak Paryono, Ibu Suwarni, Bapak Karsono, Bapak Marsudi Raharjo, Ibu Lagimin, Bapak Suyatno, Ibu Menik Salio, Bapak Jarod Sukmono, sedherek Agus Supardiono. Kawula pasrahaken Bapak Daniel Agus Suwarso ing GKJ Banyumanik, Ibu Wardoyo GKJ Pugeran, sawetawis sedherek kawula ing GKJ Magelang. Kawula pasrahaken Bapak Joko Umboro, Pinisepuh Dwi Murwanto, Ibu Bambang HN, Bapak Suparmin, Ibu Sri Winanti, Mbak Cilik, Bapak Wiharto, lan ugi Ibu Mariati, Bapak Mangku, Ibu Pratiwi wonten ing pamulihan. Kawula ugi masrahaken Ibu Danu Sutardi GKJ Wedi, sawetawis sedherek kawula ing GKJ Sukorejo, Bapak Sobri Pranoto, Bapak Roger Antoni DL, Bapak Kadaryanto, Bapak Samuel, Ibu Tumini, Ibu Susmi, Ibu Sukarmi, Bapak Untung Basuki, Bapak Adityo, Bapak Winoto, sawetawis sedherek kawula ing GKJ Guntur Geni, Bapak Y Sudenal, Bapak Y Rasidal, Ibu Sartini, Bapak Ibu Supriyono, Ibu Joni, Ibu Daniel Suharyanto, Ibu Pratono, Bapak Stefanus Ngadiono, sedherek kawula ing GKJ Sragen, Bapak Bambang Kristono, Bapak Joko Prayogo, Ananda Gisele, Bapak Tri Nugroho, Bapak Adi Sungkono, Ibu Astuti Purnaningsih, Bapak Warsito Riyadi, Bapak Suyanto, lan Ibu Sumiati. Mekaten ugi Ibu Kristina Sri Suparwanti Ningsih ing Gunung Kidul. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wonocatur, Ibu Daniel, Bapak Ujianto, sedherek kawula ing GKJ Kabluk, Bapak Darmo, sedherek Susi Artowati, Bapak Edi Mursetyo, Bapak Yosua Jimmy Paningsang. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing Pugeran, Bapak Minto Taruno, Bapak Sugiri. Mekaten ugi sedherek kawula ing GKJ Antp Salatiga, Ibu Paini, Ibu Jumini, Ibu Juminah, Bapak Joko Wahyu Adi, Bapak Kustam, Bapak Sukiman, Bapak Slamet Mulyono, Ibu Tuminem, lan Mbah Jah. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Telepok, Ibu Wiryo Sumarto, Bapak Yutam, Bapak Karyadi. Sedherek kawula ing Klaten, Bapak Suranto, Bapak Harsono, Ibu Tiwi Bambang Sutomo. Sedherek kawula ing GITJ Trangkil Pati, Bapak Ibu Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Nani Cahyono. Mekaten ugi kala pasrahaken Ibu Otniel Ngatius ing Wonosari, Bapak Yohanes Kuncoro ing GKJ Immanuel Solo, Bapak Wijongko ing GKJ Sedayu. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wedi, Bapak Sudiat, Bapak Paminto Saputra. Ing GKJ Mijen kawula pasrahaken Ibu Purwaningsih Sunaryo, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Moses Taji, Ibu Budiman Bultom. Ing GKJ Pamong Utomo Kalinegoro Magelang kawula pasrahaken Bapak Mardiono, Ibu Marsudi, lan Ibu Sri Widarti.
Kalau pasrahaken sederek Hesti ing Kikaji Wonocatur, Ibu Lilik Sutopo ing Kikaji Semarang Barat, kawula pasrahaken sederek kawula ing Kikaji Ungaran, Ibu Ristiningsih, Ibu Dewi Teguh, Ibu Kristini Sunaryo, Ibu Suwartini Hadiono, Bapak Dwi Putro, Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Surisno, Ibu Munarti, Bapak Ibu Tugiman. Kawula pasrahaken Bapak Yohanes Mudadi ing GKJ Tuban. Kawula pasrahaken sederek kawula ing GKJ Wonosobo, Bapak Yusuf Sunaryo. Sederek kawula ing GKJ Gondang Winangun, Ibu Lasiem. Duh Gusti, kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang wedal sak mangkin nembe nandhang sakit lan ing pemulihan. Para adiyuswa ing pundiya papan, monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi, matemah sedayanipun menika paduka kiyataken lan paduka paringi bagas kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken sedaya pandonga pasambat kawula wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adiyuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adiyuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga. Gusti kula sestuna